Siji wengi dhewekan. Ing siji wengi kang peteng, aku kewangun saka turu karo perasaan aneh kang muteri awak aku. Kamar aku peteng banget, mung diterangi dening redupe cahaya sasi kang mlebu saka jendela. Aku ngerasa kaya ana sing salah, nanging aku ora tau apa iku. Kaya ana asring kedadean khayalan ala asing muncul ing wengi dina. Dadi aku njajal balik turu. Nanging nalika aku njajal nutup mripat, aku ngrasakake apa-apa kang aneh. Kaya ana mripat gatekake aku. Aku buka mripatku lan deleng menyang sakeben kamar. Nanging ora ana katon ora normal. Aku ngerasa aneh, nanging aku njajal ngeyakinake diriku menawa iku mung khayalan. Pira-pira waktu banjur, nalika aku meh keturon, aku ngerasa ana apa-apa nyekel kakiku. Aku ndelok sekelilingku, nanging ora ana apa-apa. Aku lanjut nutup mripatku. Aku krungu suara kaya suara kaki saka arah pintu. Aku buka mripatku banjur deleng menyang lawang. Aku weruh HP-ku, jebul wis jam 12 wengi. Brak! Suara lawang kebuka. Aku kedang-dapan banjur ngrik pelamku. Oh, jebul mung ibuku. Nak, ojo lali sholat ya. Banjur turu, wis wengi, ucap ibuku. Iya mah, aku jawab karo aku. Aku lanjut nutup mripat. Banjur aku nembe eling. Wong tuaku lagi lunga metu kutha. Lho, terus mau sapa? Tembungku kedang-dapan. Aku langsung telepon ibuku, diangkat. Assalamualaikum. Halo nak, ono apa telepon wengi-wengi? Ibuku takon ning telepon. Waalaikumsalam. Ibu wis mulih durung? Ono wong ning omah? Aku takon karo gemeteran. Ora ono nak, kan ibu mulihe sesuk-esuk. Ono apa? Takon ibuku kebingungan. Aku wedi amarga mikir menawa aku lagi dirampok. Aku wanike diri lan metu kamar. Suara piring pecah. Aku langsung lari balik menyang kamar. Nak, tangi, wis kawenan mengko telat mlebu sekolah. Ibuku bangun ke aku, mbuh sekondi. Aku kewangun, jebul wis pagi. Aku weruh HP, wis jam 6 pagi. Lega ngabaki tubuhku. Jebul kedadian kabeh mau iku mung ngimpi ala. Aku menyang pawon kanggo sarapan. Loh, kok ana piring pecah?